biru-biru meh dicikuk kok ana ijo-ijo, wis ijo ae. Ijo-ijo meh dicikuk kok ana klawu-klawu. Ya kalau sampe dicikuk kok ana koin, kene wis iki ae klontang ngono. Kula pun nate crita dawuh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali ngendika, pinter-pintere wong kuwi wong sing nafkah nabandane kanggo kepentingane dhewe. Kula baleni male. Sak pinter-pintere wong iku wong sing nafkah nabandane kanggo kepentingane dhewe. Nek diwalik sak goblok-gobloke wong iku sing nasarukno bandane ora kanggo awake dhewe. Wah niku rada bingung tiyang-tiyang kok dawuh kok ngene iki. Iki ora berarti egois iki. Berarti anania iku, mentingno awake dhewe. Bareng wonten hadise Kanjeng Nabi niku. Tunggal wekdal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nyembelih wedhus. Kanjeng Nabi niku mboten nate teng dalem niku ada sisa-sisa mboten nate. Wis kingko sembelih dum-dumna ya, ngengei aku ya dek ae. Ditung. Napa mawon sing kagungan dibagi Kanjeng Nabi niku. Bareng pun sembelih pun dibagi kondur. Piye? Aku kebagian apa orang? Garwane niku jawab. Sampun telas sedaya Kanjeng Nabi kantun menika. Kantun menika. Ana daging kok sampil sithik ngoten. Sampun telas sedaya Kanjeng Nabi kantun menika. Kanjeng Nabi terus ngeralat dawuhe, kowe iki salah ngomongmu kuwi. Sing telas ya iki sing arep tak pangan iki. Sing mbok bagi-bagi mau isih. Paham jenengan. Kualik iki mau sing mbok bagi-bagi ku mau sing isih. Iki sing arep entek. Jadi dawuhe Sayyidina Ali niku wau. Pinter sing nasarukno bandane, nafkahno bandane kanggo awake dhewe. Sampai nyemplungno dhuwit teng ngene masjid ngoten kotak jret kanggo sapa? Kanggo imam masjid, kanggo panitia masjid, kanggo nazir masjid, awak. Kanggo sapa? Kanggo awake dhewe. Sing kanggo wong liya ndi? Ya engko sing sampean tinggal niku. Sing sampean tumpuk-tumpuk teng lemari pirang-pirang niku nek sampean kisah tebih kangge selawase mangke niku kangge wong liya kabeh. Sampean sing sampean bayarno bensin niku wae SPBU. Sampean tukokno pecel ning ngene bakul pecel. Tapi sing sampean cemplungno niku kangge awak sampean iki ambek khusus ngene nang. Nah, sing aneh niku awake dhewe niku kanggo wong liya kadang-kadang ketulung omahane ora karuan, kanggo awake dhewe buakile setengah mati. Buka dompet arep nyemplungno niku ne. Kotak liwat niku nganti dinteni wong kene suwine ora karuan. Kotak mlaku delok emeh ngeki 100 kok ana biru-biru. Wis iki ae. Biru-biru meh dicikuk kok ana ijo-ijo, wis ijo ae. Cucu meh dicikuk kok ana klawu-klawu. Ya kalau sampe dicikuk kok ana koin, kene wis iki ae klontang ngono.